Nama mbah nih mbah? Lambi. Lambi. Lambi nama apa mbah? Lambi lurekku mas. Coba di copy. Lah, lah celananya buatan? Celananya randui. Waduh. Oh, celananya eneng tuh sih. Celananya ku duit orang tak tahu kan mbah? Gitu toh? Yo mbah. Ngeri mbah toh mbah. The next, wong Jawa. Wong Jawa yang memegang budaya Eropa. Mbah Topa. Tapi kayak tak puweteng, Mbah. Hmm? Kayak tak hitam sampean. Kulit kamera aku. Lur, saya pokoknya yang ngeblur kamera aku. Pun. Nun. Sangat, Mbah. Oke, Lur, jadi aku akan ngeter Mbah Topa tumbas blangkon. Karo napa, Mbah? Ya nek ning kathok wis. Blangkon karo kathok ning daerah Tebet. Ada. Cedak kok karo mampir ngene Mas Adrian lah ndelok wong jere loro ya. Nggih ta? Iya. Wana jenengan nonton niku? Ora. Aku tak salin, Mas. Oh, blangkone dereng. Kasih tahu Nopi dulu dong. Iya, Mas Nopi. Mas Nopi engko tak pamitan. Mas Nopi lagi gadis, Mas. Arek anu. Lunga. Arek ke tempat Raditya Dika show-ne. Wis, sampean gak dijak. Soalnya iki dadak ribet antigen bareng. Nanti sampean kalih kula mawon, nggih to? Layap. Lomproh. Lomproh. Nglesa teng mriko Halim. Oke. Oke. Oke, nang salen no, Mbah. Sampean nge-vlog mboten mengki tumbas blang. Nge-vlog kok. Asa Mas itu. Lha napa? Well, ning kono wae ning Pak Andrian. Ngene Mas Adrian. Oke, kalau itu maumu, berarti aku yang nge-vlog ya. Oke, Mas. Aku yang nge-vlog beli blangkonnya. Oke. Yang pun jenengan. Siap. Jenengan salin. Maksudnya ada sisan yang ganteng ya. Ah, boten sang, boten sang. Mas Adrian ada sendiri apa? Mas Adrian, kosong kok. Boleh. Boleh. Ya. Oke, kalau itu maumu. Yo wes lur ya, kula kali Mbah Topa badhe mangkat riyen tumbas nubasaken Mbah Topa blangkon teng daerah Tebet. Nggih. Tebet. Nggih. Aku dadak anu ngarepke mapan, Mas. Mengke mawon nek pun celak-celak menika kula. Siap. Nggih, Mas. Nggih, nek pun nggih. Helme sampean keren, coba. Keren iki TRX, Mas. Loh. Loh. Pak mandur tebu lur. Pembalap. Eh, nggih pun nggih. Mengke dilanjut teng mriko. Napa? Bisa udut ngene. Kuwawa. Kuwawa, Mbah. Oke, lur iki aku karo Mbah Topa wis teko nggone, nggone jenenge Wawan Blangkon. Sida tuku tenan nggih sampean. Seneng. Terus pun. Boten napa-napa. Kok langsung milih mawon. Yo ana, Lur. Napa? Lurik. Oh, iku ana kok baju lurik. Iya, tanget-tanget riyen temen. Niki disewakan apa? Dijual. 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 Oh, berarti mboten sewakan. Pundi? Ini tersekwatan ini habis di borong. Belum, Mbah, HP, Mbah. Wis. Pas iku, Rek. Pas. Warnamu apa, Tos? Iya. Jenengan padhe padhes warna nopo? Warna nopo iki? Warna hitam runcing. Hitam bohoknya pun jantan. Jadi saya agak di. Oh, ini kok udeng. Sangar itu kayak warok sampai anak anggur kui. Iki, singkai. Ya, singkai. Tapi ya iki kok kelambimu kan nganu. Leres ngoten, boleh aneh penjenengan. Leres. Leres nggih. Jogja, Solo. Pundi Jogja pak? Oh niki Solo. Niki Jogja, kang niku Solo. Iku Solo wae wong Jogja niku niki kudune. Jadi lengkap lho nek keris. Niki
170. Ini iki 100. Panis ini iki pas 90. Ini iki kemulo 120. Gak mal bu, kurang gede. Komplit sih hanya ukuran ini. Gede ya kan. 8 apa 7 ini lah ini bisa ke dilipet-lipet kan nah, ini buatan sakit ya? Nah, ini buatan sakit ya kurang ya ini he? Itu saya misalnya jangan ngerti buatan pasaran ini gak ada di pasar bangkan emang khusus ini rasa dilipet loh mas lu nak neng tas biaya oke okay, ya? Iya ya oh ya sing niki. Rusak nggih nek kalau kelipet rusak nggih, Pak? Rusak nggih. Oh, ya. Jadi iki malah sakit. Ini mboten senang jenengan sing rusak. Tapi sing iso dilipet warnane ngeten iki mboten enten nggih, Pak. Mboten enten. Solo jarang sakit dilipet. Ngeten-ngeten mboten senang. Sing iso dilipet wae, Mas. Angel dulu. Ngene iki. Gak ono tapi. Gak ono. Iki blangkon ceking Solo Pak, ini 60-an murah lah. Sampai setambelan gue perkembangan saya jelek emang kemarin ngirim yang halus enggak? Produksi sendiri bro, ukuran kepala wiki cangar mbah, tigus ya mbah jajal mbah tak, lu thumbnail mbah mbah coba iya ganteng ini ya? Ganteng mbak, nungguin mbak ini sih gak bisa dilipat mbak? Iya tapi gak bisa dilipat loh karena gede kan ini modelnya juga beda atau ini aja perbawahan namanya nah, sing Solo jajal ganteng gak mbak? Ini sama-sama Solo oh Solo iya bagus loh mbak ini enggak seneng. Niki nggih mantan-mantan niku nggih. Sing ngeten-ngeten niki Mas mantan. Sing ngene produk-produkane. Produksi semua, piye Mbak, Pak? Niki sanes. Pasé pinten nggih, Mas? Pasé mau ning pasé nggih 160. Itu mboten blangon sing teng pinggir-pinggir niku ya, Mas. Memang blangone niki nggih pribadi tapi nggih kadang MC kadang ya sing pribadi pribadi mboten pun sing sewa-sewa no pinggiran lah gitu ya murah ya kayak gini Pak enggak pantas banget nah, nah niki emang 60 nggih heeh 60.000 iki gelem 60 emang jauh 150 lah Pak ngoten lho kurang ya emang batike sing napa niku mahal bikinane ya. Oke, Pak. 150 Pak, guys. Damel tumbas es. Jenengan tiyang pundi, Pak, asli ini? Solo. Solo. Kula Madiun. Madiun. Niki Gunung Kidul. Ngeten mboten seneng. Mbah niki. Niki mang apik sih niku. Sing pundi? Oke, lur jadi mbah e cocok nganggo ndi? Coba mbah. Nah. Apa ini ku mbah? Ganteng ya mbah. Lain daripada yang lain enggak ada yang ngembarin coba. Oh, Dewi nya nanti yang tumbah langsung sudah balik lagi. Tumbas. Ada kesemsem. Apa lo mbah itu raya? Terusan gak nih? Nek pengen sing murah gak nih kok mbah? Apa? Kita biasanya nih jantung nih masih 100 jadi ini udah dikirim 150 di 150 gak? Kan gak? Gih tinggal tempuh di jalan mas halo? Tinggal tempuh dan kemang kemanggisan nggih. Dadi nggih dukun niku. Nggih. Ana lurek ana niku. Baju. Ana iki mboten
anu semerawangnya juga kurangnya kita otak jadi nggak lain ikutin deh. Tuku pisan bah, sengapi bah? Ah, udah aku mau perape. Ngelombrok. Ngelombrok. Ngelombrok ibi. Sela. Ukurannya apa jenengan? Coba, coba. Angsal dicoba, Pak. Angsal monggo coba. Cuculitase riyen to, Mbah, Mbah. Sampai niku pun tuwa. Santai mawon. Enggak apa-apa. Tanggone dhewe niki tiyang Solo. Wis kaose adem jaya, ngeri enggak ya? Kok ketok cilik kok ngene? Halo? Tapi kok ketok cilik ngene niku. Ngene ta? Sedeng mbah iku. Ora, iki XXL gede. Oh, gede. Tapi iki sama ya. Niki XXL. Niki XXL. Iki XXL. Iki mbah iki. Tapi jenengan aku ini pun mboten kegedean yo. L beda-beda sih ukurannya. Mbah tumbas, Mbah. Mengke acene cair. Ketutup, Mbah. Napa nggih? Nggih to. Yang penting penampilan riyen, Mbah. Nggih. Pas. Blangkone, blangkone, Mbah. Blangkone dicobi to, buat nggih thumbnail. Mbah to, Pak, Bro, ngeri, Bro. Ganteng lur, Mbah Topa lur. Kiai Ageng Topa Peno. Soalnya ten, mboten seneng ya. Ora cilik. Ora cilik apik cilik perlu. Apik iki nek menurutku. Nggih to? Banyak kan besar. Nek sampean ndi apik ndi? Ngeten kados dalang ngeten. Nggih. Dalang nggih masuk, priyayi nggih masuk. Abdi dalem. Enggak ngising ireng kayak paranormal. Dukun. Pun niku cakep niku. Niku ireng niku no, kathok putih. Niki ono niki. Niki anu, napa jenenge? Kaya anu, sak lestane nek kathoke Jawa niku. Kathoke mboten enten nggih, kaya komprang niku. Kathoke mboten enten. Komprang. Wong niku biasa digawe kathok ireng nggih, patut. Nggih, kathok ayam ireng niku. Nggih. Patut. Netral warna-warna netral. Pun niku cakep niku Mbah. Pun mboten sasalen langsung. Sampeyan bombong kula gandol montor. Tapi kene nganggo helm kok. Lho, mboten napa-napa. Mungkin Mas Adrian rak kaget. Lha lha iki abdi dalem. Pun ganteng pune. Kira-kira apa-apa kan ketumbas nih. Ya kan ketutup, tenang mawon. Besok minggu nih Jakarta tutup. Itu besok minggunya mas. Gih. Ulang depan ketutup. Mana jalan? Untuk. Bayaran ibu nopo nih. Coba bayaran nopo nopo. Mana nih? Ada aja. Iya. Mas niku mawon bah. Tapi nek kontrasi iki cuman bu. Iya nek kontrasi. Gih. Enggak mas. Warna nih. Mau ukurannya? XL ini, yang sami kali ini pun nggak jalan, langsung pas. Biasanya L kali. Bun, mas, bobong nih. Bukan bobong, ini kan penampilan ciri khas toh Mbak. Ini bun. Paring asma sinten bapak eh? Wawan. Oh Pak Wawan. Wes langsung diinggih mawon. Siap. Paringe tempatnya Mas. Dalan? Ya paringe tempat niku kurang ngitung ya. 8. 8. Oh tempat niku. Dan katingen pas nang terus. Sepatu mbot tumbas mboten, Mbah? Sepatu pinteran niku, Pak. Selope enten sing 80, enten sing 50. Den teplek-teplek, Mbah. Mbah, beli, Mbah. Mbah nanti ke Fashion Wheel. Tuh, Mbah. No. Mbah. Enteng 50, enteng 80. Harus sudah bagus tutup, Mbah. Mbah, Mbah, tumbas mawon, Mbah. Tapi kan setel, Mbah, setel. Tuh, ngoten niku, Mbah. Mes tumbas. Kanggo ra kanggo tumbas. Nah, wis gadok. Cuma won. Mau katok ewe. Katok ewe ora.
ini. Tumbas gampang kato ireng teng Shopee kata. Kata sih. Ya. Tenang. Ki mau badhe tumbas blangkon teng online wedi nek anu. Mboten anu nggih. Mboten sesuai. Mboten pas, mboten sesuai ngoten lho. Nek milih kirim-kirim Mas, misale mboten pas bisa di tuker. Jadi sesuai anu lah kula jual emang agak mahal tapi kualitasnya emang jamin enggak kayak di pinggiran ngoten lho. Enggak di pasar enggak podian enggak gitu. Ketoke murah untuk gambar tok gitu. Kata sing kecil wae. Online wah kelihatan bagus begitu santai ya. Ya kayak ngaten niku sudah kan. Betul dibungkus Mas. Dalam betul dibungkus. Pun ngaten mawon. Langsung niki badhe ngonten. Langsung anu manggung napa nggih? Mboten bagi naming anu. Ngedamel konten niku lho. Kulo kan kontennya karifan lokal ten YouTuber niki, Pak. Ya berhubung niki nyambut damel dereng Jakarta. Nggih. Kene iki iki tumut 3G niku mboten. Anu do komen-komen kan tumut IKG ning dereng IKG apa? Ikatan Gunung Kidul ning oh. Gunung Kidul. Kan enten to. Teng ngumpul teng Senayan. Ya kan kok anu enten kencang sing dereng. Oh, itu jangkor pasak kok. Oh, padha nggih blangkon niku. Blangkon item-item niku lho Mas. Iya. Emang blangkon pasare benten Mas kalih. Ikan gue ganti jaket barang iso ta. Iya mbah, bon mbah, bon, iya bon. Terkip, anu ya beda ya bahannya karo sing ngomah. Sing ngomah tebel napa tuh? Api. Malah mboten api sing nglemper iki. Glembreh mbon nek mau dikirim mriki. Nggih, kirim tak bombong kan tumbas mawon ngoten lho. Nggih, kualitasnya benten. Apa ini iki? Nggih. Masa arek melu nopi klambimu glombrok. Iya. Iki pas lagi enak. Oleh ora ngene iki aku. Pamit ae. Tur. Pamit. Tur aku iku lara Mas. Boleh malah lucu. Entar pamitin nek gak berani. Malah ngangkat niku. Kok. Ya sampun ngaten mawon, Bro. Sampun, Pak. Ngaten mawon, matur suwun nggih. Nggih. Aduh. Oke. Jadi sore ini saya sudah bersama Ki Ageng Topa Peno. Pun selesai tumbas nih tanggane. Gimana ceritane? Karepe niate saka omah gorerek tuku blangkon. Lah dibombong karo Mas Andi untuk tuku klambi jan. Lah nek klambine apik lur. Seneng aku. Seneng aku sangat srek to. Alus, oh alus. Kayak ini ganteng ini aku. Ganteng. Aurane Gunung Kidul metu, aurane sampean medal. Ya wis. Wis cukup mawon. Iki arek nih Mas Adrian ya? Nggih, dolanin Mas Adrian nih. Kok bakal yo nge-vlog. Vlog-e Mas Topa mengke. Siap. Nggih, pun. Sedaya mawon. Sampai jumpa di vlog selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan share di Jual Beli Reok.